Ya itu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iki Pak ngerasa makro. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bimaddati wa afadha alaina min barakati fi asra wa asrari fi daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tapi satu fasal wa idza wati'ah lan are kalane mendezet lho sing ndi ya Apa nih kene we? sing ndi Dhuwur. wo mosok sing dhuwur Mas Loh, aku ilinge watek tok iki ya mesti lek bang sing ngono kuwi mesti mbok waca misale Pak. Ning omah sithile. babu ma utawi iki Wayahe ngono. heeh wati'ah Apa kan kok oh gak Mas jadwale turu dag-dag. Ya Allah. Babu ma utawi iki kubab nerangaken barang yajib kang wajib apa ma bimahdzuratil ihrami sebab ngelanggar larangan-larangane ihram. Ittafaqu sepakat para imam madhab sapa para imam madhab ala anna kafaratal halqi ala takhyiri ing atase sak temene kafarate halq ngundul ndas durunge wayah niku ala takhyiri niku milih ing antarane dzabhi syatin beleh wedhus wedok au it'ami sittati masakina utawa ngewahi mangan 6 pira-pira wong miskin. Kudu wedok iki, Pak. Apa nih? Lho saten kok. Lah iya, kudu wedok. Ya iya. Kelanang gak oleh. Kak. Malah luwih apik kaya oleh aku wis. Mek imangane niku salah sata asuin 3 sok. Pira sak sok nyamut? Nah, selalu. Ses. Ngono wae, sak sok pira? Sama kan duit sok jare nyamut. Ngirim teko anu kae. Mati sekno nganune. Sapa? Jabir kae, Jabir. Oh, ya sok iki lho. Oh. 2,75 liter. Spiro kuwi. Wis kayak ngono bingung nek. Alah, setengah on. Hah? 1,5 kilo. 3 sok iki dan untuk 3 sok menurut Syafi'i sebagai fidyah bagi haji tamattu 6,5 gram. 3 sok iku sak ngono ya. Anggo wong 6 kilo Mas. Duduk gram. 6. Yo, 6,5. 6 on setengah. Yo 3 sok. Sak ngono lah. 75 liter satu sok. Au utawa siyami salasati ayamin mosone 3 dina. Waqtalafu lan. Iki ae. Wong kere. Kuat. Waqtalafu lan beda pendapat sapa para imam madzhab fil qadri tentang kadar pelanggaran alladzi kang yalzimu wajib bi sebab alladzi al-fidyatu apa fidyah. Beda pendapat niku faqala Abu Hanifah moko dawuh sapa Imam Abu Hanifah oh hal qurubai ra'sihi nyukur seprapat ndase iku baru kena fidyah. Ono ukurane ndasku bagian papat. Nah. Orang aku kene dulu separuh. Pas ngembur kuping. Kok lebih teko seprapat ya iku kena fidyah. Nek kurang Kayak Kim Jong Un ya, sret ngene tok kan. gak iku gak kena iku. Wis setengah lho. Cuma kena bully ngono tok. Kurang gede lindas. Kene tapi dak nanggungan sing kerok. Oh no. Oh kok nyukur seprapat endas, iku baru kena fidyah. Wa qala Malikun lan dawuh sapa Imam Malik hal kuma yahsulu bihi imatatul adza anir ra'si. Yaiku nyukur barang atau ukuran yahsul ingkang hasil bi sebab ma apa imatatul adza ngilangi penyakit anir ra'si saking sirah. Nek sirahe penyakitan sak ndas kabeh, ya nek nyukur sak ngono kene. Nek lorone
Separo sakmene dicukur sing lorone tok kuwi ya kena. Pokoke biasane nek wong nyukur ndas kan mergo lara ya. Wanas ndak kuat ning kono. Ngono ah. Bisa terus budal kudul sik to. Ya kudune kudu diakali ngono, ndak diakali ya bolak-balik ae. Imam Syafi'i sing rada abot. Waqala lan dawuh sapa Imam Syafi'i salatu sya'aratin. Telung helai. Oh, kok seperti gitu, Cak. 3 helai rambut kok ngetok kenek niku Imam Syafi'i, kenek. Kenek kafarat. Aduh abot masih milih sing liya. Wa an Ahmad dalan niku sang dipun riwayataken saking Imam Ahmad riwayatane utawi 2 riwayat. Ihdahuma ingkang utawi salah sidine saking riwayatane salatu sya'aratin, isine 3 helai rambut. Wis wajib, wis kenek fidyah. Wasaniatu lan utawi riwayat sing nomor kalih saking Imam Ahmad niku ar-rubu' padha karo Imam Abu Hanifah. Nek seprapat sing diketok, seprapat ndas niku baru kenek fidyah. Wa idza halaqalan arikane nyukur sapa wong nisfarok sihi wong ihram maksudnya nisfarok sihi nang separo ndase ndas sing ndi iki aja takon ngono ya bil ghadati ndek isuk waktu isuk wanisfahu lha iku tak kliru jelas wis wanisfahu lan separone malih bil asyi payah bengi berarti separo-separo isuk cukur separo bengi cukur separo lah wajib alaihi ing atase wong sing nyukur separo-separo niku kafaratane utawi 2 kafarat. Tapi ya wong rubuk ae kenek, Mas. Imam Syafi'i 3 helai kenek. Lah iki malah isuk cukur separo, bengi cukur separo. Ya kenek loro kafarate, Mas. Kok goblok penting jadinya apa ini? Mbah, Sik lho, nyapa isuk cukur bengi cukur maneh. Lampu mati. Listrik pedot dadi. oh isuk lho, Cak. Isuk dhisik kok yo. Isuk. Isuk sik iki kok. Matine isuk. Iya. Sing 3 helai misalkan enggak kepotong tapi pas ngene. Mboten napa-napa jenenge sengaja, Cak. Ono hukume, Cak. Nek jungkasan kuwi. Lah dijungkasi gogrok. Mboten napa-napa kan ndak niat ngetok nyamuk, jungkasi pedhot ngono lho. Pasale iki sing ngetok ngono lho. Nah, gunting utawa silit. Nganggo silit. Sing saiki ono kuwi, Pak. Apa? Sing perlu Mas gak perlu ngotok ya ono, Pak. Mung di sarnya tok apa? Jere di sarnya terus di sret. Wes ngoco iku. Kuwi kan gak ketok, Pak. Ngetok iku tunggu gunting terus silet barang landep. Wes berarti gak masuk munggo sampean mah. Gak apa-apa. Kan gak kalku ngono lho. Kula namung anu lho Gusti. Heeh. Kula namung ngolesno obat kok Gusti, mboten ngetok. Karo walat tak Cina. Iki ngono kuwi, jarene mlebu pisan mah apa-apa. Nyedeki gak oleh mlebu sisan. Ngono lho. Jarene iki kuwi lho bener-bener. Logika pikir rodok saya iki. Ngono kuwi gak beda karo iki. Nggih. Nek caramu ngono kuwi mau. Apa ya tahu sing penal. Lah terus indah Syafi'i miturut Imam Syafi'i kaulan wahidan maksudnya ing dalam kaul kang siji. Maksudnya satu aja itu kaulnya menurut Imam Syafi'i. Wabilan kelawan kaul Imam Syafi'i ini kala ngendikaaken sapa Ahmad Imam Ahmad. Titik bi khilafiti biwal libasi benten kalih pelanggaran make wewangian kalih nganggo pakaian berjahit. Bi tibari tafriqi wat tatabu'i dengan memperhitungkan pisah-pisahe wat tatabu'i lan runtunane. Pisah-pisah makainya atau beruntun di pertimbangan itunya. Waqala lan dawuh sapa Imam Abu Hanifah, idza kanat hadhil mahdhuratu ghaira qatli syaidi fi majlisin wahidin wajabat kafaratun wahidatun. Idza kanat arikalane ana hadhil mahdhuratu apa larangan-larangan ihram menika iku ghaira qatli syaidi sak liyane larangan mateni hewan buruan fi majlisin wahidin di satu majelis, satu tempat, satu waktu wajabat moko wajib kafaratun wahidatun opo kafarat kang siji duka niku kafaro wis bayar kafarat sapa sing muslim anil awali saking pelanggaran sing pertama awulam yukafir utawa dereng bayar kafarat sapa tiyang muhrim niku pokoknya sak liyane niki wis di satu majelis nek wis pindah majelis melakukan pelanggaran maneh loro iku
Wa ing kana lan namun ana apa hadzil mahdhuratu ghairu qatli saidi tetep nggih. Sakliyane mateni binatang buruan. Lan namun ana apa hadzil mahdhurat niku wau fi majalisa ing dalem pira-pira majelis angger nggon nglanggar. Mandek nglanggar, gawe ukara iki. Sugih tenan berarti. Wajabat moko wajib likuli majlisin kaduwe saben-saben majelis saben-saben nggon dek lungguh kuwi. Kafaratun apa kafarat? Wajib. Illa kejaba ayakuna yen to ana tikraruhu apa ngulangine wong muhrim itu melakukan pelanggaran itu. Pengulangannya itu lima nan mergo krana alasan, makna itu maksudnya alasan wahidin kang siji. Contone kamarodin koyok loro. Lorone kan pancen. Nah, alasannya sama itu ndak, sik kena siji. Jadi dia melanggarnya itu karena sesuatu yang sama. Nah, kafaratnya satu. Masih beda majelis. Wa an Malikin lan iku dipun riwayataken saking Imam Malik ka qauli Abi Hasim Fatah kaya dene qauli Imam Abu Hanifah fi shaidi tentang shaid. Maksude padha iku. Idza kanat hadil mahdhuratu qala Abu Hanifah we padha karo kuwi. Sing sijine Imam Malik fi shaidi tentang binatang buruan. Wa ka qauli Syafi'i lan kaya dene qauli Imam Syafi'i sing dhuwure maneh tentang kafarat niku. Pundi qauli Imam Syafi'i niki mang. Indah Syafi'i niku lho. Oh iya wa idza halaqon niku lho. Lah qaulan wahidan niku. Lan kaya dene pangendikane Imam Syafi'i fi masibahu ing dalem sakliyane shaid. Nek dalam persoalan shaid padha karo Imam Abu Hanifah, nek dalam soal selain shaid itu padha karo Imam Syafi'i. Wis iku wae. Aku mang langsung wa idza wati'a. Wis cukup sakmene ae. Ojo Mas, opo Mas? Tenan dah? Iku wati'ah. Iya, gak apa-apa to. Jadi ora apa-apa lek pas watek-watek iki. Uga seruan sesuk iki. Ya, sesuk ae. Besok ora sebedel ijo. Yo mbok izin lho lapake. Gak seru. Iso. Iso jare ya. Sesuk ae. Bab penting iki, wati'a iki. Aku paling seneng ngertene bab wati'a. Wen niku mawon faslun wa idza wati'al muhrimu fil haji wal umrati. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Berarti fil haji wal umrah.